Kok ya soromen rada beda ya. Mosok anggaran yang ndi kok pada mlaku wae. Kok dikira orang bener aku. Kadang wong gampang disilip pedo ya mau wedit. Terus ki arek golek karyawan nang ndi? Ada cacat padha minggat teh. Ada tata foto sukses, ada yang lali karena aku dapat nanti sambang-sambangi ngono sukses lali belas ya karena aku terus naik karyawan sopo terusan nara oleh karyawan ayo oleh ceperan kan pentol aku ada di lumkas Riayan nara oleh ceperan kan pentol ayo rasa tuku kelambi yo aku masa kelambi ki ya itu tak gulane sik menawa nang kono nang bocah. Apa ngerti kan nek gendut karawane pentol ayo oleh ceperan aku. Yo ngene iki lho sarane ora duwe. Apa-apa pangga ijen. Ngomong aku sugih lho paling ra dadi wong-wongan ngene iki yo. Tapi masa aku terus ngongkon Yono kuwi. Tapi padahal ngongkon aku kuwi. Ayo sing oleh ceperan cahwi nggo. Beda ape kaya ngene. Kaya didol murah iki. Ditombok nang nggonanku kok. Cek susu akeh aku. Mosok perkara bedaku lanang. Tombokane kok menang bedaku iki. Tapi bedaku iki apik ya. Suwi-suwi tak garap ngene lah entuk duit akeh aku. Beda tak tombokno ndak duit neh. Tak tombokno neh, ndak duit maneh. Tapi nek gak tombokno terus yo ndak beda bobrok aku. Apa iki ae terakhir tak tombokno. Karane yo wis entuk duit akeh aku. Wis kena digejegen riyo yoan. Yo lagi iki lagi entuk bagian penak iki. Dina-dina kok nyekeli duit ae. Wow. Masa koyo teler ae sing entuk bagian penak terus iki. Andine teler saiki yo wis kena karmane. Kok kan nondo pas menekno genteng. Tapi kok yo ngesakno. Masih dapurane lho kok ngesiram. Apa meneh tak cek bubray ya? Senajan ora poso penting ngene bubur. Sementara iki tak golek laos sik ge sahurku. Syukur-syukur tahun iki posone iso full. Lho. Sik. Dagingku nek posoku full saulan lah yo. Diceluk Gus karo wong-wong. Ayo ra penak aku teler. Wis dicapu ayo ra bumbu laku lan. Apa-apa iso gendang ae yo. Awal akhir tok. Lungguh diceluk Gus lah yo. Ora iso guyon maneh aku. Wis tak lakonane sik ae. Bolong yo wis ben bolong. Ben bari yo tak saurane. Jane ndek duit ngene iki lah yo penak. Mlaku sak mlaku yo keturutan. Nyicil pasaran di duit apa-apa dibanding-bandingnya nasib jane menungso ki gak mandang duit iso apa gak to mosok nek di duit ya dianggap dulur nek pasaran di duit ya kok kaya wong asing teler kaya ngono kakonmu karo aku bangetan tenan terus aku kadang yo sore kayak gini ya selak kentekan rasa sahur lah anu aku tapi nih iya ini sahur apa misal ya gue taruh naik aku ini gila ayo penak toh ngamen dewi wis berarti tak pek dewi masa koyo ndek karyawan koyo bulet ae kok dijak kok wis mayan tok Dele tutup iki kok ning ngamen jajal tak ngalor sik mosok yamene kok padha tutup kabeh lho kalau ketane buka toh ini jujur tak amenane
Syukur-syukur wong e kayak akeh. Duh, tapi lah bisa ngamen nang omahku to. Ya kok malah dhewe ngono. Masa cawe aja tak gawe karyawane pentol. Syukur-syukur nak gelem. Ya itu tak desek. Woi, bro. Mandi kowe. Debi lak bos tau tak ameni to. Piye bos, bisa ngoni neh pokoke. Raimu. Enak apa tuh bos? Lil gua kono saya tak omongi penting ki. Bos aja penting men to bos. Wes tolong gua saya tak omongi. Rono sih, bosmu panasan ki lho. Lil kok malah ngamen dhewe wae. Pecat ya bos. Lah piye aturane wangel? Yo. Ya kok ngamenmu nek aturane bere ngono. Iya ya to bos. Lah iki ngamenku ya bisnis sik. Dewe timbang bisnis ngamen lho malah aku kerja. Loh, kerja apa bos? Nganu, jadi karyawane pentol. Terus tawe pentol. Gak. Oh, lek diancuk. Lah kerja apa to bos? Dewe tapi gelem tenan po gak? Ya gelem to bos, asal ngesilno duit. Giliran piye wae? Jenenge kerja yo ngasih duit to. Ya gelem ae bos aku. Ya wis akeh ya tak terang pentol. Ya aja saiki to bos. Tak untuk lakonku sik. Lah terus piye ki? Meneh piye bos? Oh, ya wis. Kowe namanya jam-jam jam piro ki? Alah, biasanya aku isu wis tekan kene kok bos. Oh, ya wis tak mulai aku. Bos, aku ya untuk lakonku kok. Lho, lah gelak to kene Mbah Garing kae. Ya kae krung-krung wis tau dodolan wae. Mosok poso-poso ora dodolan iki. Sik tak jejel tak deloke. Ora dodolan yo tak takokane sing bakul botakan ning daerah ndi. Enek wonge pogek yo. Ki sawangane kok buka tapi. Oh, lagi wonge. Mbah. Jantung kaget aku. Iya tambah aku buka pai. Ya awakmu ngageti wong nek. Muni mboyo assalamualaikum sik apa piye? Loh, awakmu lak sing ngedol pedah kae to, Le? Nggih, Mbah. Loh, lah pedamu apa payu to, Le kae? Wes, Mbah, luwe larang malahan. Ning kene mbok tawa 300. Iso lho. Wong sing ngene peda senuku. Oh, ngono. Heeh. Lah kae pedaku jaman londo to, Mbah. Mangkane payu larang. Lah iki terus awakmu rene iki enek perlu apa karo aku? Aku ki arep golek botokan ki sahur meneh, Mbah. Oh alah, iki mau beneran Le, aku mau nggawe botokan ya. Lah wis kok ora to Le, nek aku iki dodol botokan iki mau. Lah kae pas aku adol peda lak yo masih bener tulisane warung to, Mbah. Oh alah yo. Iki benerku ki suwek kabeh Le. Iki engko riyo ki engko posonan ki tapi tak ganti. Tapi iya to, Mbah. Kok ora mbok ganti ket wingi-winginane. Mbok sarene posonan kok lagi arep mbok ganti. Lah aku dodolan warung ngene iki mung posoan tok Le. Lah saloke kuwi dino-dino lainnya kuwi aku bakulan emas. Walah. Lha iki masih sampean jejelan to, Mbah? Ya sik jalan umase. Lah iki mumpung dino posonan ki aku ya bakulan botokan bereng, gorengan bereng kok. Iki apa tak dandani le iki kok. Lah jene apa golek botokan sido apa ora? Sido to, Mbah. Wis mlebu sik. Tapi kamu lho. Tengah dalan setuju cek wong engko. Pikirno sik. Yo nek teler tak tutup bedaku ngene, Mbah. Raimu yo kok keberkan yo disalahno yo warungku kok. Kira apa to, Mbah, pisan-pisan. Wes carane rasa nyocot. Iya, Mbah. Iki botane ready le. Itu, Mbah, itu, Mbah. Iki botakanmu apa ae to, Mbah? Apik-apik le iki. Iki beda apa, Mbah? Oh alah iki to le. Mbah. Iki no babi le. Raimu to, Mbah. Nek ngomong babi yo biasa ae. Rasa madhep raiku. Dari mangsamu raiku kok babi apa piye? Piye to iki le? Jenenge kamu takok yo tak jelasno. Dan iki sapa to le jenengmu? Yo ono, Mbah. Oh le layak. Tonggoku jenenge babi jenenge Yono iya. Raimu. Wes dene kok ora. Itu to, Mbah. Ya, tapi masa yo ora sing halal, Mbah? Iki anake sing halal iki mung loro tok ile. Iki. Geling lumpuk iki. Karo iki. Tempe.
Lainnya wis payu kabeh. Aduh, ya telat aku, Mbah. Telat pol wong rene sore kok. Iki dhewe lumbuk piye maneh, Mbah? Alah kok lak yo dhewe wis tak enak-enak lagi. Apa ki menisan mbok tuku? Wah, ya kakak sopo kuwi kadel iki. Lho, piye to ele? Lha iki lho gizine ya akeh, marek ki turno. Lah engko nek tak sahur posoku yo rasa no, Mbah. Walah ngono. Anu. Lah terus piye iki? Juga sing ngalalae aku. Iki enake mung loro tok ile. Iki deling lumpuk karo tempe iki. Jadi sing dilik lumbuk piye, Mbah? Alah kok lak yo terus dhewe to wis padha ae enak-enak sementing halal iki. Kiraine iki tak sisihno iki halal. Apa temen, Mbah? Loro. Dari loro piro, Mbah? Murah. Stok 10.000, loro berarti 20. Murah kan, Mbah. Bayi duit kok pakai mentole. Ya piye to, Mbah? Lah, dol beda payo larang. Walah. Dinane nek sinowo, rego 300. Aku Biar, Mbah. Ngono ae tersinggung. Aku dulu duit dulu pakai man. Bangga tuh cak ini kok. Rane susu ae iki. Wes selesai PN kita berenovasi gini. Tenanan iki le. Ya bangga no. Walah, oke. Semua yo le yo. Mbah, teman. Tak kira wae tak brendalan to le. Oh, Wes. Duh. Ibu keras lagi. Ora usah. Langsung ya, Mbah. Oh iya le, son. Oh iya lumayan men wae dadi bocah. Di mau aku rene nggo banyu. Lah inti banyuku. Rene lho we ora nggo banyu. Lah we puro to, Mbah. Ket mau ning dalan iki lho ora enek banyune. Keri paling. Wah, ya ceblok, Mbah. Oh, ya wes, Mbah, nek ceblok. Yo. Mau tak tuku mana aku? Duitku akeh kok. Wah, sombong. Bangga no. Oh iya. Lah, bukan Mekaram mau payu betul. Ngono kok jalur maju. Kowe kok ngomongnya mentol le. Tak yo. Apa yang kekepu? Mediko we. Ampun, Mbah. Ampun, Mbah. Mbah, ampun, Mbah. Wis sakit. Kok. Kok. Nih wong kok enek cawi. Tenono rene tak gemplang kayu jati. Jenenge bocah kok angger rene kok nggih reseh. Angger enek sing dodol ya mesti payu. Dagang opo ae mesti enek sing payu nek wong dodol. Ki mau ya wis payu ya loro. Sadurunge bocah teko. Tenono rene balang kayu. Tapi yo ora apa-apa deh ki mau. Kaya ngekeki aku duit ora ki mau. Akeh. Kaya lumayan cawi mau. Tapi asli apa ora iki? Oh asli ya. Cawi mau senajan ora duwe dugo karo wong tuwek kaya luman karo aku. Samene kaya wis sepi dalane. Wis tak antenane karo turu menawa enek wong teko engko. Mbuh ngedol Mas, mbuh tuku botokan. Mbak Gereng ki yo gaplek yo. Cek guyon titik era kena. Padahal wis tak duit akeh mau. Sik tak mandek sik aku. Penasaran aku karo botokan sing kedeling lumpuk ki. Jene botokan opo iki? Iki sing tempe kok jenyet koyo ngene lho. Jel aku kok penasaran deh karo sing kita buka sih. Tempe tulisannya. Oh alam mbah. Rekamu ini coba kebutuhan dia podo ini kok ditambahin nih bungkusannya diganti jeneng. Di sini loro pisan. Ngene kok regane 10.000-an sitok. Tapi wonge ya ora salah ya. Jenenge kedeleng lumpuk. Tempe lagi cokone kedele to ya an. Lumpukno terusan. Lah iki isine kok akeh sing sitoke lho. Ya mosok wis dipangan sitok iki. Terus ditambahin bungkusane ben gak ketara. Oh, bakul dobol tenan kok iki. Tapi yo wis gak apa-apa. Ngene wis kena tagih sahur. Senajan
tempe kabeh. Wis, mulai.